Masjid Fathul Huda Sidorejo Karangtawang kang kula tresnani sekaligus kang kula banggaaken. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, dengan penuh dengan kerja keras, kesabaran, akhirnya jenengan sampai diberikan posisi terminal sampai ke sementara tujuan. Masih banyak jalan-jalan yang harus kita lalui. Semoga Allah memberikan ridhonya lewat guru-guru kita, Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, memberikan syafaat lewat para malaikat dengan rahmat sehingga kita selalu diberikan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Sholawat salam puji Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita diaku umat yang akan mendapatkan pertolongan syafaat dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Mutakharijin tahun 2001 niki kok geger segala sesuatu itu butuh proses, butuh waktu. Jadi tidak bisa bim salah bim. Dulu setelah mutakharijin, Abah Joko itu kuliah di S1 4 tahun sama Gus sama. Kemudian di selanjutnya sama Gus Lut itu Pak Mahfud dan teman-teman satu kuliah S2. Jadi kuliah S1 dan kuliah S2 itu setelah mutakhariji. Apa dulu mulai kelas 3 ula. Kelas 3 ula tapi 2 kali. Kelas 3 ula pertama sama Gus Bar. Itu karena terus kalau cah kampung. Akhirnya tidak mau sekolah. Tukaran terus. Terus akhirnya itu mau sekolah. Terus dirayu-rayu lagi sama Gus Bar sama Mbah Yai. Bu aku terus balik ke kelas 3 bersama Gus Latif. Jadi Gus Bat itu akhirnya naik kelas 4 atau kelas 3 lagi sama Gus Latif itu. Tapi sekolah MTS-nya tetap bersama Gus Bat. Jadi kalau pagi saya temannya Gus Bat, kalau sore temannya Gus Latif itu. Sampai kelas 6 itu ada 70 santri, 60 berapa, hampir 70 lah. Terus kemudian masuk ke Wusto itu tinggal 37 atau berapa itu. Saat itu Gus Bat berangkat mondok ke mana ya, Ploso ada salah atau kemana itu. Pamitan, kalau matur kalau Mbah Yai, Mbah kalau nderek lebat mawon, kalau nderek ngaji lebat. Orang ke lebat rono kene kene wae. Wis boten pindah. Akhirnya kelas Wusto, Pak Latif juga, Gus Latif pindah juga. Terus kemudian terus nggak ada Gus Latif, nggak ada Gus Bat, bisa pada temanku wis pada pondok masing-masing. Berarti ke teman dari kecil itu Gus Bat dan Gus Latif. Terus akhirnya pengen Kuwi posonan. Pengen posonan ning Kaliwungu, pengen posonan ning gone Nyatnyono, pamit kalih Mbah Yai. "Mbah, kula ajeng posonan, nyuwun izin." "Lho, kowe njaluk kitab apa?" "Yai sanggup. Lajeng pados pengalaman, Yai." "Lho, kowe iki golek pengalaman apa golek pengetahuan?" Langsung tak cucuk. Sikil sukune ini kula cucuk, pamit. Terus meneh pernah lagi pengen pamit meneh Mbah Yai. Kenapa Yai Zain mboten, Mbah Yai langsung. Akhirnya Mbah Yai itu tidak pernah memperbolehkan saya itu pindah. Penjaluk ngaji opo, Yai sanggup. Ternyata sekarang yang dulu pondok-pondok kita sing kepengin tak pondoki, sing kepengin tak ngajeni, sing kepengin tak pindahi saka Karanggawan 40 wis ngundang kabeh saiki. Saiki sing jenenge Petuk Mbah Yasin Semen itu sudah khataman Jumat tiga kali. Saya yang isi. Di sana itu wisudanya dikasih ijazah, dikasih abituren, terus dikasih serban. Jadi sebuah mandat, kamu siap sudah menjadi ustadz, menjadi kiai, dikasih serban kalih Mbah Yasin. Mbah Yasin nembe situ, nembe. Iku CS itu. Padahal dulu nih pengen ning Kediri, pengen ning kono. Saiki malah jadi CS. Mbah Yai Wali. Kemudian dulu masih kecil mbah saya namanya Mbah Nyai Sadina, itu Mbah Yune Mbah Yai Maksum. Itu ikutnya di sana. Mbah Yai Nyai saya itu ikutnya Mbah Yai. Aku melu ning kono ngene sok wae ning kene do anakku do ora pinter karo aku sing terus. Melu itu mriku. Jadi sing ngrumati balai Pak Yai Nur Wahid niku yang ngrumati nyai saya. Bapake Yai Nur Wahid itu bapake sapa sing Anatif. Iku sing biasanya boncang-boncangake wong karang yo merono jalur rene, rene jalur merono. Terus ibu saya itu yang sering khidmah urusan dapur, urusan masak, urusan belanja. Aku cecile, cecile senengane melu ibuke, melu main mriku masa-masa. Mbah Yai iku nyekel sirah. Yo nang undang mak iki yo, Mbah Yai yang undang balut, ngundang mak iku aku yo yo yuyah. Mbah Yai, "Yo, iki besok dadi oboroku." Iki cilik yo, cilik, tapi aku wis ngerti, krungu wis anakku. "Yo, iki besok dadi oborku." Mbah Yai berarti 25 30 tahun yang belum jadi Yai udah tahu. Berarti Mbah Yai maksud iku aja ngantek sampean ku ora yakin nek gurune awake dhewe iku ora wali. Wali. Itu Mbah Yai maksud. Jadi kayak sampai nyai saya, Nyai Jadina itu ning kono jaluk mulih. Yai ngerti. Yai ngerti nek iki kok bakale wangsul. Ngoten. Sedo mulih gene ya jaluk mulih rene, terus sakit-sakit terus melakukan. Biasanya ning mriku Mbah Yai sabar, Mbah Yai sabar diikuti sedulur iku sabar. Itu Mbah Yai. Mbah Yai maksud. Makanya terus saya itu berapa kali naik panggung, berapa kali waktu sholat pasti memberikan Fatihah, wasilah ya, kepada Mbah Yai Maksum. Itu min jumlatil auliya. Jadi jenengan jangan sampai lepas dari, walaupun Yai sudah di alam yang tidak sama dimensi dengan kita, tapi masih bisa. Itu Mbah Yai. Jadi ini untuk menguatkan bahwa jenengan harus bangga dengan alma mater Fathul Huda Karanggawang, bukan sembarangan orang yang muasisnya, yang punya pondok ini bukan orang sembarangan. Mbah Abah Yai Zain Al Alim Al Alamah, wong sing banget alime, tak mubalaghah. Wong sing banget alime. Suriah Demak, Katib Jawa Tengah, Ketua Bahtsul Masail itu Mbah Abah Yai. Abah Yai Al Alim Al Alamah. Jangan sampai kalau jenengan itu kurang yakin. Harus yakin dan mantap, bukti dan nyata sudah kita lalui. Makanya kaya dene kayak umroh, banyak biro umroh yang datang ke saya melamar dados agennya biro saya umroh sama Joko Goro-Goro. Saya diimingi uang, ndak mau. Saya harus ngikuti dereke Abah yang membimbing saya, ngurusi semuanya, yang bikinkan paspor, nyuntik, manasik, sing bagian jasmani saya, sing bagian rohani Abah. Satu pintu. Istighosah ya kudu harus satu pintu, diundang rapat kene wayah dina Minggu malam Senin, keluarga kudu ning omah kabeh, kudu istiqomah istighosah nderekake. Sekolah ya ora kok terus dumeh wis sugih, wis terkenal, di sekolah dhewe ya iso, gawe kantor dhewe ya iso. Ndak, sekolah biar ada robito, santri-santri rakyat numpak odong-odong dadi siji. Acara apapun harus dihandle karena takdiman wa takriman, yang namanya santri kudu robitoh alal alim. Hubungan karo guru itu penting. Gak ada kesombongan akan hilang. Wah, gak keminter sok pun ilmu nih kurang bakal barokah. Itu sampai acara apapun kita juga satu. Sesuatu acara wali, sesuatu wali pamane yo memang satu grup, yo mangan di bareng, jadi di bareng, mangan golku bareng, mangan kono bareng. Itulah kalau keluarga guru, keluarga kiai itu menyatu. Jadi tidak ada, contohnya sesuk ziarah anu memang ora ada sing ziarah sing umi kene, nek jalan derek kalau derek. Contoh itu, contoh mengikuti ini tak kasihkan kronologi. Oh, kok Abah Joko kok sampai seperti ini, itu kronologi ini apa ya? Ini tadi, selalu sampai kapanpun harus kumpul kiai, ngikuti kiai, derek kiai. Arep kondang, arep sugih, arep terkenal, ora urusan kuwi, ora ono kuwi, ora ono apa-apane dengan khidmah guru. Khidmah guru di atas segala-galanya, khidmah ilmu di atas segala-galanya. Yang dulu mengajar di sana 3 hari, 2 hari, 1 hari, saya ini krono apa? Sing penting ono robito. Krono waktu ini terlalu padat, jadwal terlalu padat. Ya kudu Selasa kudu kono. Bekasi durung iso, durung iso, nek Selasa kudu makan sing apa ya izin itu, tapi dereng bisa karena kadang-kadang ngeten iki, contohnya tamu ora ono kae jeneng tamu neh, tamu neh, tamu neh. Ngoten, kadang-kadang ya Allah tak tinggal karepe ngendikane apa iku nek Selasa ya kudu tawajuan. Kadang-kadang izin ndak sempat karena ya matur, ora sempat ya kudu matur, ora apa ya kudu matur. Jadi kiai guru itu tahu memaklumi, akhirnya ya wis, sing penting ijono dan seterusnya. Itu contoh-contoh. Kemudian segala sesuatu sing tiga-tiga yai itu ini orang terus mandek, masih banyak jalan untuk menuju ke sana. Jenengan nanti dibuka ning gone apa ki mau, kuliah di mana saja, arep ning Kairo, ning Mesir, ning gone mana saja monggo. Nek ora ya ning kuliah ning jero dhewe, karena kebutuhan kita sangat banyak sekali, banyak sekali, bukan hanya di sini, bukan hanya di pondok kita ini lah, bukan hanya di kuliah saja cuman, tapi itu harus dilanjutkan dengan kuliah. Kuliah S1 sudah ada, nanti semoga nanti dilanjutkan ada S2 dan lain seterusnya. Itu karena proses jenengan nanti untuk menghadapi kehidupan zaman yang jenengan alami tidak sama dengan zaman abah. Ilmu. Cukup al-kuliah. Ternyata sekarang gendernya Pak Joko itu walaupun sekolah yang namanya kuliahan atau S1 S2 yang diajarkan, tidak pernah ada yang saya sampaikan atau yang saya sampaikan itu tidak ada materi dari kuliah, nggak ada. Semua yang saya bikin ceramah, saya bikin apapun itu ulangannya Mbah Maksum, ulangannya Abah Yai, semua nggak ada. Semua kampus kok tak gunakake kanggo ceramah, nggak ada. Walaupun itu jenengan sudah punya segala-galanya, hanya gender saja, hanya embel-embel saja. Ketika kita bersama jejer lalu gubernur, bupati, dengan adanya MPDI, dia akan angkat tangan menurut dia, padahal itu tidak ada apa-apanya. Kamu sampean-sampean, wah, nggak ada apa-apanya S1 S2 itu, nggak ada apa-apanya. Saya kuliah S1 nggak pernah garap apa-apa, bikin apa-apa sih, bikin teman-teman saya penting jajak kabeh, mangan kabeh, jangan sih. Jadi sekolah S1 itu ngomong, saya pernah jadi mubalig kecil. Kelas 4 itu sudah juara pidato, sudah dipanggil ke desa-desa, amplop 7.500, 7.500, 10.000, bukan kan 10.000 brangsong 7.500 gitu. Jadi bukan kan 10.000, 10.000, terus buka meneh 30.000. Ada taruh dari Bagong terus nanti ngasinan 35, 75 numpak perahu nggih. Oh, balik kecil niku dereng Joko. Oh, ngono kuwi sing ngetutake apa kuwi, sing ngetutake, sing gaweke makalah ki mau ya ngetutke ya untuk amplop, terus untuk berkat uangan rame-rame, sesuk duit iki jajan bareng-bareng. Sing ngomong karo kanca, sing ngomong sing ora lomo colongi, ngomong sing ngomong wong cetil tak colong. Beler pondok karena paling beler ya Pak Joko. Itu wis beler itu. Alah, terus mulai bahwa wayang itu kelas Usto sudah juara pidato Demak sampai ke Jawa Tengah itu mewakili itu. Terus kemudian itu sudah 150 dari sana lebih zaman mau di 150 karuan. Terus dua wayang itu kelas Usto kelas 3, nah itu jok kecil. Terus mulai kuliah itu gawa Semar, gawa kelir Semar Gareng Petruk Bagong Kiai Joko apik Kiai Joko. Terus gawa Semar goro-goro wayang mobat mabit kuwi goro-goro ki mau akhir terkenal Kiai Joko goro-goro. Itu kelas kuliah itu laris pisan, wis 250 kuwi. Di akhir terkenal Kiai Joko goro-goro itu ketika saya membawa wayang. Terus mulai mutakon izin kuliah itu amplope akeh kuwi. Wis koncoku melu kabeh, jajake kabeh, sesuk makalah mangan, sesuk mangan sih mangan, sesuk makalah siap aku Mas, aku sih Mas kayak ide. Sesuk melu ngaji, ngaji kayak ide. Gara-gara makalah saya sesuk makalah terus gawe antri. Gawe skripsi gawe antri. Aku wis laris kok, wis gawe dino wis gawe mobil iki kuliah iki koncoku melu terus wisan. Jajake gawe makalah lulus S1. Ora mikir blas. Gurune bahasa Arab keliru mulang. Aku tukar-tukaran, aku di kayak biji elek gara-gara lah dekne mengulangi salah. Ngulangi salah tak jelasake, ora jelasake, jenenge suruh tanya. Lah ditanya nesu. Nesu ngono kalah itu juga salah itu, aku ya salah itu, kemaki juga tidak boleh. Lah sudah satu dua tiga kali setelah ngajar kok keliru terus. Nah itu pernah di S1 itu. Jadi sekolah S1 yopo itu mau hanya penting SPDI itu pertama kali itu dari SAG 2002, 2012 itu masih SAG. 2003 23 2003 2003 kok 2013 2003 itu mulai SPDI. Nah itu terus ini, terus mulai ini tahun ini di 2 tahun sebelumnya SPD, nggak ada SPDI. Yang kemarin yang SPD SPD itu. Jadi dulu SPD, sekarang sama agama ataupun anu semuanya SPD MPD. Nah terus yang sekarang-sekarang ini contoh S2. Nah, S2 meneh dosene mrene, dosene mrene ngono piye Gus, ora gara-gara mulai sangoni sengeni, mulai sangoni kan ora sedono. Hambar pokoknya dosane hampir gone Gus Bat jam macin terus rene mangan-mangan terus sakoni, dadi ra sido ngomong rembukan kan. Skrip apa tesis kan oh, tahun tahun ra diurusi karena terlalu padat jadwal. Akhirnya dosen yang gawe tesis dikek aku, kok kene tak uji jawab begini, diulangi ujian aja sempatno wektune pokoke Gus. Mboten enten wekdal blas itu. Akhirnya yang membikinkan tesis yo dosene sing bimbing, dosene doktor ki mau. Terus kemudian ujiane dekne sing nakoki. Pokoknya ora ono materi sing digawe ceramah, tapi itu adalah genre zaman sekarang, harus seperti itu. Ngoten lho, jadi jenengan harus tetap semangat, tetap kuliah meneh. Pokoknya sabar sih, Pak, ora usah kesusu dhisik. Jadi butuh proses. Yang penting jeneng, ojo kesusu jeneng. Ora wis duwe jeneng, jeneng loro. Alamat jeneng bil jarri wa tanwini wa nida wa al wa musnadil ismi tamyizun hasal. Siji bil jarri, kudu gelem diwaca jer. Kasroh, andap asor, akhlak, moral, tata krama nomor satu hanya kasroh. Itu yang pertama. Nek kowe pengen jadi isim, duwe jeneng, duwe asmo, andap asor sampai kapanpun. Takdim guru, dereke guru sampai mlebu swarga bareng guru, digoleki pasti. Wong abid munggah swarga waca langsung masuk. Tapi wong alim mandek, kowe aja munggah swarga, deloki, goleki ning isor kuwi neraka sakor wal jahanam, ana santri ora, ana sing kenal ora. Syafaati, tulungi kiai meneh, goleki kiai sing goleki. Ngantek ning kono lho, kiai ora iso mlebu swarga, kon goleki santrine sik. Arep mlebu swarga takok mengki mlebu lewat pundi, Mbak? Kono. Ijek takok ngantek tekan swarga ijek takok kiai. Mula niki kudu jer nomor siji. Loro tanwin niat. Niate. Kowe kudu mbok tata niatmu, mbok tambahi tajdid niat meneh, tajdid niat meneh, dianyari meneh, anyar niat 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 niat. Aku pengen niatku apa? Pengen niatku apa? Aku hormat guru ki niatku apa? Niat nomor satu. Nida, nida kuwi undang-undang ning Allah. Kucing jenenge santri saiki gerek wayahe riyadhah. Wis kabeh manakib wis, Quran wis, dalail wis, gerek jatuh rezeki. Diundang Allah matur, Gusti kula nyuwun rezeki sing turah, bolak-balik umroh di Mekah, bolak-balik haji, bolak-balik umroh. Enten wiridane, lha iki mengki diwirid iki kok wiridane wiridan sugih. Nah, suwe. Sing kono-kono lagi kono kira apa kuwi? Dadi anu dicek anu iki lho tadi apa kuwi jenenge? Ah, dicek ora anu nih. Kan iki nyonya tisu. Tisu kan. Kang Aris. Eh, mati tisu. Nah, tisu di cikok karo tisu. Nah, iku mereka sing Indonesia. Jadi nanti jadi santri kudu sugih jaba jero, pinter jaba jero. Sholahul ummati bil ilmi wal mal. Bagus umatku ilmu lan bondo. Ilmu tanpa bondo ora cetha. Ora iso ngilu wis pokoke. Bondo ora ilmu H2O laulo, berarti kudu duwe ilmu ya kudu sugih. Itu dijaya kuwi tadi selalu ngundang Allah, munada itu maksudnya alamat kalimat jeneng itu ya harus selalu gelem ndonga nang Allah, matur ning Allah, riyadhah ning Allah. Itu nanti dikasih wirid untuk jatuh rezekinya. Terus kemudian tanwin wanita wa Allah. Ini al ma'rifat al ilmu alamati kalimat isim iku kudu gelem kepanjingan al. Berarti awal ini kudu ini al ilmu al semuanya apapun. Al itu masuk ke semuanya isim-isim. Berarti kepengen jeneng yo iso. Oh alam kok. Bayi jeling ngene, kowe anu, kowe anu ki. Wis poso iki. Jadi wis poso iki mutah anu korban. Kalau mutah 7 dino dereng, Pak. Ya wis kowe poso iki. Kuwi poso zaman dalail, zaman dalail. Mbah Yai kai poso meneh, poso meneh, poso meneh Mbah Yai. Kon poso. Kowe kok ora anu? Cocok iki. Itu ije ning pondok dalail iku ditambah-tambahi kali Mbah Yai Maksum. Jadi wallahu a'lam. Pokoknya apa itu nek urung, terus ketika ini nek urung iso ikhlas, eno-eno ikhlas. Eno-eno ikhlas. Engko tekan dhewe ikhlas iki ora gampang. Terus akhirnya Mbah Yai itu banyak ngendikan sithik tapi selalu teringat, selalu membekas. Jadi Mbah Yai ini banyak wejangan-wejangan, banyak riyadhoh-riyadhoh. Selain dalail, ijek dilebon-leboni poso iki mutah meneh 7 dina mutah. Itu contoh-contoh. Jadi mulane kok santri kok dhewe-dhewe dadine, ya nyegeblehane dhewe. Mulai Karanggawang dadi model-model. Mbah Yai ini kok tau mulang wayang ya. Wong alam susun dalan, iso wayang, iso nyanyi. Ora tau ning Karanggawang kok, ora tau nyekel biyen zaman yai dak ono, zaman iki ono terbang iki wae. Ujian kok nganti apa mauludan kok nganti lagi was. Wah, yai nek duka miris. Ora ono sambekan. Mboten mboten nate duka. Nek sing zaman biyen-biyen di atas Abah Joko itu memang pernah mengalami ini. Zaman Abah Joko Mbah Yai jarang jarang duka. Tapi wis Masya Allah, wis karomah nur aurane wis kelihatan Mbah Yai Maksum ini. Jadi Allah wis sing kendel, sing mantep. Wis pertama itu saat ada pulang itu ada santri dua melu, yo aku matur, "Mbah, enten bocah jeneng derek ngaji jeneng kula." Ya ora apa-apa. Terus nyuwun izin, pertama kali aku pulang kuwi Usmuriyah, nyuwun izin, "Mbah, Abah kula jemur." Wis tak izini, amalno ilmumu, engko Gusti Allah bakal nambahi ilmu-ilmu sing urung ngerteni. Masyaallah. Kuwi icing monggo biyen monggo kelir kuwi urung urung aku mong keliran gunungan, durung ana wayang-wayang ngono ki mau. Ora iso, aku ora paham to. Wayang-wayang aku ora ngerti. Kok ternyata iso iso warna-warna, aku gumun sabdane wali Mbah Yai Maksum itu. Mosok ngerti wayang, ngerti utak. Lho, wayang tak utak-utak dhewe. Puntadewa fa anta dakwah. Kunta dakwah. Jamu sekali mau sodo tak ikhlas tak watu-watu al iblis warkudoro warka'u dawro jannatuka arjuna ja arjuna nako la nako la nako la nako bersih la tidak. Ini berarti ketika berzakat bersih, tak cari seperti itu, tak gathuk-gathukake dhewe. Sadiwa sadua. Terus kemudian koyo balik Duryudono, berarti dari bahasa Jawa tak cari-cari Haryo Suman Sengkuni itu Haryo ya, Haryo Suman, Haroya ki Melayu, Suman Samanun Saminun, tak cari nih mujid dhewe, tak utak-utik-utik dhewe, ternyata diberikan ilmu-ilmu sing ora ono ning gone bangku sekolahan, ning kampus ya ora ono, ning gone pondok ya ora ono. Terus wayang iku ora, nek mau wayang biasa angger dalang iso, angger wong iso dipahami, bukune diwaca paham. Tetapi ngerteni nahwu shorofe, ngerteni Arabe kan tidak semua. Kita gabungkan dari cerita wayang dengan cerita santri dijadikan satu. Iku nek ora entuk dongane guru ora mungkin iso. Sabtu dadi wali Mbah Yai Maksum. Niki harus kita pegang, kita harus yakin di mana diperintah Mbah Yai. Mbah Yai izin kemana mangkat, ninti mangkat. Wah, kadang-kadang Mbah Yai kadang-kadang. Jadi melakukan anu biar hampir biasanya. Sebiasanya jago karuni. Dek, anu guru-guru niki. Tegriyo, anu apa ngejak waktu. Itu paling rembukan ke rumah makan. Jago nek sering rapat intern itu biasanya luar di rumah makan gitu. Orang ketemu, orang kerumuh-kerumuh, orang karena ya gimana, semuanya saudara. Kalau saya ketemu di sana, ning kene engko, ning kene takok napa, telung kene apa apa apa, sing kene takok-takok, ning kene takok-takok. Kita kan harus menjaga semua. Saya tahu semuanya, wong dulurku kabeh. Kene kudu apik, kene kudu apik, kene kudu apik, kudu apik dienggo kabeh. Omongan kene dienggo kene, omongan kene dienggo kene, omongane di kene ora tidak. Kene lu karo kene diteliti, kok intelijen mau piye, marung yang di dan seterusnya. Itu harus bisa menjaga semua demi. Oh, ini orang-orang di pondok kita, di pondok sana-sana sama. Jangan sampai kita itu apa mereka ngerasani guru. Jangan, iku berkahmu di situ. Iki sing wis tak alami kabeh koyo ngene iki mau. Saya tidak pernah jual kaset, tidak pernah tahu YouTube. Itu ini kemarin dari RCTI, dulu pernah RCTI, aku udah ML, TPI dulu aku udah mau. Ini pas imtihan ada kru 6-7 orang dari RCTI, dari RCTV melihat follower apa misalnya, pokoknya ini mau sing didelok berapa juta, 1,3 itu gumun deh ini. Aku nggak tahu. Akhirnya mau diurusi YouTube YouTube saya, terserah dia. Akhirnya nek saya membuat channel Kiai Joko Joko itu Joko Goro-Goro Kiai Joko Official, itu permintaan dari Hong Kong, Taiwan, Korea yang sering saya datang ke sana. Hong Kong itu dua kali satu tahun, Taiwan satu kali, itu rindu. Setelah YouTube YouTube lama tidak keluar karena tidak ada pengajian satu tahun, kan nggak ada YouTube baru. Akhirnya minta untuk ngaji streaming, ngaji ini akhirnya kita ngaji-ngaji kitab yang ngaji santri, tapi untuk khalayak umum dari London, dari Amerika, dari Timur Tengah, sopir-sopir itulah TKI TKW yang ada Indonesia itu ada di seluruh dunia. Apa seandainya umroh niku wis karuan, sopir-sopir kono ki do ngerti kabeh, TKI TKW do moro. Tamune ya akeh. Karena jadi ada mobil, ada yang mengantarkan, sing ngumbahke ning Madinah iku moro ngumbahke, ngeki makanan, ngeki sangu. Iku guru-guru lewat YouTube nih mau. Nah, itu sekarang ada channel baru antara satu bulan ini belum ada. Itu ngaji streaming setiap pagi Kiai Joko Official itu karena ini dari RCTI, dari RCTV, termasuk manajernya Nasar itu kemarin sudah ke sini. Aku ya belum welcome call semuanya, terus enggak, aku masih menjaga kesalapan, menjaga santri. Ora wis dadi kiai artis ning kono ya wis ambyar. Itu dari dulu aku enggak pernah mau. Itu contoh-contoh untuk kaki jenengan ke depan. Aku harus piye? Aku harus piye? Semuanya matur. Pernah kita contoh cerita apa-apa matur ya. Sama ketemu nih Mbak Abah Yai Zain, ya Abah Yai Zain. Sekarang Abah Joko pun apapun matur. Ora ketang ke Umi Ina, rebukan karo Umi Yaro. Ini anu anu seterusnya nanti ini terus kita dulu tak anu ini ajeng sowan Abah ya, ajeng sowan kali Abah. Bae nek ajeng sowan. Ora sing tak omongane, tak omongane. Oh, sama ora wis saiki wis tak omongne. Walaupun seperti itu. Dulu saya alami, yakin saya alami hak pengen nyuwun izin ajeng pengen posonan tok. Kowe njaluk kitab apa? Yai desaku. Jeng pengalaman, Mbak. Lho, kowe iki pengalaman apa boleh pengetahuan, Mbah Yai ini? Tak cucuk sikile mundur kok aku. Biyen iki kete ana Candramawa ning gone Bagong kono. Cah pondok iki do melu njur ana melu manake pan ilmu ijazah kejadukan. Biyen wis pagar Nurut saya ana, Putra Setia ana, lapangan bal-balan terus to. Angger bar ngaji jam 10 iku bal-balan ning lapangan kuwi. Wis gapu anu tutup potol kena natap cagak kuwi zaman mau zamane. Nah iku ngger kuwi pesak, wah keramatan terus. Pas gara-gara ini kurang ngaji, melu ning gone Candramawa. Esuk-esuk tinggal ya. Sing ora ngaji dibeli sapa? Sing ora anu sapa? Mboten duka ya, hak mlebu ning dalem. Mboten duka cerita, nyritake Bang Utamake, critake jin, critake werna-werna. Oh, santri sing beler iki termasuk Abah Joko. Iki nyata. Aku sing mburi adoh kan ra ketok. Yang mburi ini. Mbah Yai mboten cukup, mboten. Mboten cukup. Menceritakan ini Mbah Mutamakin kuwi kurang apa nih. Kuwi santri nih ayo diterke ning Mekah digendong. Lho ngono lho kok yo iso ditibakake. Kowe wong sak apik-apike jin salah eleke menungso. Wah, panjang-panjang. Bar metu teko lawang, metu teko dalem. Wis ora iso keramat sing biasane wong masuk sak kamar masuk edan kabeh. Masuk kabeh. Sandal jiko menclat kabeh. Ilang sanalika. Wali mboten nate kok nate nyengeni ndak. Metu carane jiko ilmune santri ilang. Ilmu tak sapa? Nek ora tak kei kowe, tak kei anakku, tak kei santriku. Durung wayahe. Mun nek wis kowe wayahe tak kei, Mbah Yai masuk. Insyaallah. Kamar Darul Koror iki wis pendekar-pendekar zaman mau. Wis engko ning nggon kene isih ning nggone lapangan SD. Wis ora tangan guru batang bedino. Momen ono apa sut, jikok sut leboke. Wis beler-beler. Kuwi ora sekali dingendikani yai, Masya Allah. Iki berarti ala ini. Jadi yai tahu bocah kene ndi ini tahu semua. Masya Allah. Mbah Yai Maksud. Pokoknya kudu bangga pol-pol. Nek sing dadi santri ini arep ora bangga gunar bangga sapa. Ini koyo ngene semuanya ini Mbah Maksud kabeh. Mbah Yai Zain kabeh. Sampai depan belakang semuanya Mbah Yai Maksud. Kita tidak bisa apa-apa. Apa nek awake dhewe tanpa karomah guru. Lah wa musnadil lil ismi kudu selalu musnad jejer karo wong duwe jeneng rupane Abah. Jejeri, takdimi. Pasti tambah terus. Selosona nambah aja koyo delok lagi. Cara rekamane niku sesuk wis didol. Dadi bar wong yai abah mau ngendikan kene, sesuk wis aku ceramah melu HP karo abah. Apa ngendikan kene tak rekam, monggo sing golek Dik, iki mau Quran iki, golek iki. Kamus e miyaro ome inaku kamus. Dadi ora pas mau abah mau maca ngene. Ora pati yai kok paling ngene lho Dik, golek iki. Maca ngene langsung sesuk ceramah wis metu wis mulai plek pisan. Berarti sekali ngaji berarti itu tambahin terus. Karena jejer wa musnadin lil ismi ku tamyiz. Akhirnya awake dhewe cerdas, pinter, apik elek, roh. Akhirnya hak seolah hasil awake dhewe donya mulya, akhirat mulya. Ijazahe direkam bae rasa tulis. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah ma'as salamah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah ma'as salamah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah ma'as salamah. Nyuwun rezeki sing turah-turah ngantek saged wngsal wangsul ning Mekah Madinah. Niku wiridane ya ora sanggo Jawane, Arabe tok mau ping 7 ben salat. Dadi mengko dalah lagi ana dalane. Raketan kok setahun ora pengajian yo tetep mangan, gak ono kok duit kentekan mbuh teko ngendi. Beras ya teko dhewe, gula teko dhewe, sembarang sing pangan ki teko dhewe kabeh. Ora ono kok kiai tuku gula, adol gula takane. Ono dadi ngain diwaca kasra, lam diwaca sukun, mim diwaca dhamma. Iki jenenge ilmu. Dhamma artine kumpul, dhamma artine rofa mangga derajat, kabeh kumpul, tamune teko, banyu dadi amplop. Amplop teko gula mara sembarang teko dhewe iki karena ilmu. Lah engko Allahumma rzuqna siratal Makkah wal Madinah ma salamah ajastukum. Qabiltu jenengan kudune jawabe qabiltu, nek ajastukum jenengan qabiltu, nek kula ijayaken jenengan kula tampi. Allahumma rzuqna siratal Makkah wal Madinah ma salamah ajastukum qabiltu, kula ijayaken kula tampi. Niku mengke dilampahi ben salat iki wis kathah ijayah gone Abah Yai masalah barokah ilmu wis saiki keijayah. Bolak-balik di Mekah, bolak-balik umroh, bolak-balik, pokoknya sugih lain. Masalah perawan apal Quran kecil nek awake dhewe sugih. Nah, mobil aku kecil. Ngoten nggih, iki cukup. Muga-muga barokah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala wa ta'ala sahabat Rasul ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan aimin, hamdan ni'am wa ikram ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azmi sultanika. Allahur rahmanur rahim, al malikul qudus, salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar, al mutakabbirul khaliqul bari musul ghafar, al qahhar wa habur razaqul fatahul alimul qabidul basidul khafidul rabbil mu'izzul mutsal basir, al hakamul adul latiful qabir, al halim al adil wa syakur, al alil kabir abidul muqidul hasibul jalil, al karim raqibul mujibul wasbahil wadud, al majbas al quratul qabil matin, al wali hamdul muhsinatil mutal muhyil mumit, al hayyul qayyum al wajidul mahat waqib somatul qadil muqtadil muqadil muakhir, al awalu al akhir al zaidu al batin al wali al muta'ali al biratu al tawab al mutaqim al aful muqidul jalali wal ikram musul jalal wal mughni al mani al dhur al nabi anur al hadi al bati al bati al waris al sabur jalla jalalah. Nas'aluka wa ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim taqorijin fathul huda ya Allah. Nas'aluka wa tas'aluka muhadrat bi hadzal majlis fi maqsidi dunya yasir umurahum wa yusrul Allahumma yasir umurana wa yasilatu asirna dalika al yasir. Allahumma ya yasir asir yasilana kul asir barita yasir asir alika yasir. Allahumma ya la ilaha bayani wa tamsir wa tas'aluka katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adzabi sa'id wa adna jannatal asar sahabatil basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limasyayikhina wa limasyayikhina wa limuallimina. Nas'aluka taqulubana qutran rabbiyina ilman nafi'an wa amran mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an barakatan thayyiban. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah ma salama. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah ma salama. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah ma salama. Maratan batin kartan batin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa mas'al auladana wa talabidana mutakharijin faqulu min al-ilmi al-Qur'an wa iman wa islam kita. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Amru ya Allah ya Jabbal ya Rabbal alamin. Wa hasil man khatir bi hadzal masjid Allahumma la ilaha ya Allah dzamban ila ghafarta wa la marasawata wa qadaita wa la muhasana yasarta wa la malakal rasul qadil qadaita wa yasarta wa yasir umurana wa sirruna wa nawwir qulubana waqti bisolati a'malana wa taqabbil muslimin wa alina bil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina jannatan malam ya Allah ya Jabbal ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatuh sayyidil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Allahumma bik ila wa mitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing poso piro? Ono sing poso iki. Sing poso piro? Sing aja sing poso. Ah, wis dijoli Al-Qur'an dhewe. Iki kok sing ora poso dahar, ya. Nah, terus iki apa nek sing arep takoke apa? Cekak matur apa? Sing poso ya ora apa-apa lah. Dadi sing ora poso kok mangan kae ning sebelah kono mangan jelukane ya mlebu rono kok terus jika rene iki kono mangan kono ya kena. Wis kono aja matur apa? Tujuh.